Rahayu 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 ingkang samya pinanggih kepareng ngaturaken sugeng dalu sugeng pinarak sarta sugeng kepanggihan kalian kulawarga ageng Santi Agung Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ingkang mijil saking dusun Tambak Agung Kecamatan Kaliori Kabupaten Rembang Bangkit ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Rabun Widodo. Nuwun para miyarsa kakung saputri ingkang kawengku ing gati. Saksampunipun panjenengan sami dipun pasugata uyon-uyon sarta joget gambyong santawis minangka kagem murwakani pagelaran ing dalu menika saking sakutra Sandiwara Ketoprak Agung Budaya ing dalu menika kepareng nyegahaken cariyos minangkani pamundutanipun sedaya kadang panetia ing dalu menika nyuwun salah setunggalipun lampahan ingkang mawi ira-iran misteri Telogo Sarangan alap-alapan Putri Roro Sunti Dumawah Perangan Raden Bagus Prastyo Jumeneng. Saderengipun kula ngaturaken rancaking dedapukan ing dalu menika dalang mewah pendapuk ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Jonianto Pranoto cariyos utawi sutradara ingkang dipun tindakaken Alit Suyoto pangli ing Suwarawati utawi pesinden Kaasto Mbak Ayu Ayem Sarijah wondening sesepuh pengrawit Kaasto Kiroko Suyanto pangeprak Bapak Jastro teknis dekorasi tata lampu pakliran ingkang dipun pandhegani Dimas Kursin sakonco. Para miyarsa kepareng kula ngaturaken rancaking dedapukan ing dalu menika sapisan anggambaraken wonten ing Guwa Sarangan Raden Sulistyo ingkang dipun tindakaken Dimas Bagus Jonianto Dewi Prasanti Kaastoni Mas Ayu Titik Widayanti wondening Wisangkara Kaasto Eko Saputra Joko Sandi ingkang dipun tindakaken Dimas Unoto. Salajengipun wonten ing Telogo Sarangan Roro Sundi Kaasto Nimas Ayuning Wati Senopati Risangpati Kaasto Dimas Bagus Kasriyanto wonten ing Kadipaten Maespati Hadipati Sidarta Kaasto Bapak Sugiarto Hadi Garwo Endang Mustiko Sari Kaasto Mbak Ayu Satiro Bagus Raden Bagus Prastyo Kaasto Dimas Bagus Dumadi wondening Prasanti Kaasto Nimas Ayu Pera Proleta Patih Lestio Negoro Kaasto Kiroko Bambang Jasmani. Salajengipun wonten ing taman dolanan para putri panglipur mban
ingkang dipun tindakaken Mas Ayu Ika Talinta sarta Esti Menyes dipun bantu Seniwati Ayu saking Sandiwara Ketoprak Agung Budaya. Dewi Wulandari kaasta Mbak Ayu Martiati wontening Hadipati Jagaraga Sanggara kaasta Kiraka Sunanji garwa Prameswari ingkang dipun tindakaken Mbak Ayu Triana. Salajengipun wonten ing Kadipaten Madiun Hadipati Brojonata ingkang dipun tindakaken Bapak Mukti Wibowo. Repat utawi dagelan minangka kagem panglipuring manah panjenengan sami ingkang dipun tindakaken grup trio lawak saking Agung Budaya Cak Gombloh, Cak Deni sarta Dimas Mondol. Para miyarsa budaya mekaten rancaking dedapukan salebetipun cariyos misteri Telaga Sarangan dumawah perangan alap-alapan Roro Sunti. Monggo kula aturi mirsani ngantos paripurnanipun cariyos ing dalu menika. Penutupe ngatur jaya-jaya hangesti budaya dinarya luhuring nusa klawan bangsa. Agung Budaya sekali jaya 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 salami laminipun nuwun.